بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد إنريكي كولا ngaturaken puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukrulillah. Ing menapa kawula lan panjenengan ngantos ing dinten menika, ngantos ing detik menika dening Allah Subhanahu wa Ta'ala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman. Pinaringan nikmah sihah wal afiyah, pinaringan seger waras, pinaringan sempat wekdalipun saged sami-sami rawuh, saged sami-sami kempal wonten ing menika majelis, inggih menika majelis zikir dateng ngersanipun Allah, majelis nyuwun ngapura taubah dateng ngersanipun Allah, majelis halal bihalal. Ing riki kelayan sebab berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in soho berkahipun Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Sayyidina Syekh Muhammad Uthman Al-Ishaqi radhiyallahu anhuma soho berkahipun para guru-guru, berkahipun para bini sepuh, berkahipun sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Mugi-mugi kawula lan panjenengan, keluarga kawula lan panjenengan, sanak famili kawula lan panjenengan, soho anak pitung turun kawula lan panjenengan ngantos dumugi yaumil kiamah pinaringono agungipun rahmah dening Allah, pinaringono loberipun maghfirah pangapura saking ngersanipun Allah, pinaringono barokah, pinaringono karomah wonten ing ngersanipun Allah. Ing dalem kawula lan panjenengan angsalipun ibadah dumateng Allah, angsalipun zikir dateng ngersanipun Allah, ing dalem angsalipun berjuang kranten Gusti Allah, mugi-mugi pinaringono tambah cinta dateng Gusti Allah, pinaringono tambah makrifah ngerti ngerteni dateng ngersanipun Allah, pinaringono tambah parek
dumugi wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi ing dalem angsalipun kawula lan panjenengan ngadepi gesang menika, ngayahi kebetahanipun gesang menika, ing dalem memperjuangaken gesang menika, mugi-mugi pinaringan selamat, mugi-mugi pinaringan aman, saking pinten-pinten bilai, saking pinten-pinten musibah, saking pinten-pinten kerisaan, saking pinten-pinten gangguan, saking pinten-pinten kezaliman, langkung-langkung saking pinten-pinten fitnah, langkung-langkung saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, ma zahara minha wa ma batan. Uki mugi-mugi kula lan panjenengan ing dalem nyekapi kebetahan gesang menika pinaringono gampil rezekinipun, pinaringono lancar sedaya urusanipun, pinaringono keleksanan sedaya hajatipun, ing wusana mugi-mugi pikantuk ridha saking ngersanipun Allah ing dalem wekdal ngadepi pejah, pinaringono mbekta iman dhateng ngersanipun Allah, mbekta iman dhateng ngersanipun Allah, mbekta husnul khatimah. Lajeng wonten ing alam kubur, mugi-mugi kula lan panjenengan dipun papak dening para guru-guru, dipun papak dening para wali-walinipun Allah, dipun papak dening para kaula-kaulanipun Allah ingkang saleh, dipun papak dening tiyang sepuh kekalih. Lajeng kawula lan panjenengan diajak sesarengan dipun panggihaken kelayan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi panjenenganipun Kanjeng Nabi saged nampi dhateng kula lan panjenengan kelayan penampian ingkang bingahaken. Lajeng panjenenganipun kersa paring syafaah, kersa paring syafaah, perta paring syafaah, pitulungan dhateng kawula lan panjenengan ing wusana panjenenganipun kersa ngajak kula lan panjenengan sesarengan mlebet dhateng swarganipun Allah, mlebet dhateng swarganipun Allah, mlebet dhateng swarganipun Allah. Ing dalem swarganipun Allah, mugi-mugi kula lan panjenengan saged mirsani indahipun Allah, saged mirsani sampurnanipun Allah, saged mirsani keagunganipun Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kala wau dalu kawula utak atik ingkang kawula utak atik pinten-pinten dawuh ingkang sampun dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala, pinten-pinten dawuh ingkang sampun dipun dawuhaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
pinten-pinten ingkang dipun raosaken para wali-walinipun Allah ing dalem angsalipun berangkat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Punapa ingkang saged-saged kawula utak-atik menika mugi-mugi ndadosaken manfaat dhateng kula lan panjenengan, dadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan, saklajengipun dipun naungi, dipun lindungi, dipun tuntun dening Gusti Allah kelayan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ringkesipun dawuh, para jin menungso niku dipun dadosaken dening Gusti Allah boten amung supados saged ibadah, supados saged mangawula dhateng Gusti Allah. Saklajengipun dados ngerti sinten piyambakipun, ngerti dhateng sinten pangeranipun, saklajengipun napa ngertosi, ngerteni, nampi dhateng punapa-punapa ingkang sampun tinakdir dening Allah Subhanahu wa taala. Nika ingkang pokok. Dipun walak-walik kewontenan kawula lan panjenengan boten wonten malih namung wonten sekawan keadaan utawi kewontenan. Menawi mboten bekti taat dhateng Gusti Allah, tentu napa duraka maksiat dhateng Gusti Allah. Menawi mboten bingah, tentu ngadepi susah. Dipun walak-walik sekawan menika napa kula lan panjenengan napa monggo dipun bangsulaken siap nampi dhateng napa-napa ingkang tinakdir dening Gusti Allah. Kranten menika dhawuhipun Gusti Allah malih wonten ing Al-Qur'anul Karim dawuhaken napa? Fastabiqul khairat, balapen. Ya. Siap-siapno. Ya. Di sengkak-sengkakno. Ojo sampai kalah, ojo sampai keri ing dalem napa? Madep dateng kesaenan. Namun dipun napak-napakaken kemawon gawan kula kali panjenengan niku
kados ingkang sampun dipun dawaken dening Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim inggih menika zuyyina linnas hubbusyahawat iki kawan kula kali panjenengan napa dihiasi dening Gusti Allah napa selalu seneng nuruti syahwat niki gawan kula kali panjenengan syahwat-syahwat sing rupi napa minan nisa'i kita gampang kepincut wong lanang karo wong wedok karo wong la wong lanang dinapak-napakaken ya puntah ya. Masih yo disebut-sebut Allah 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 mek pun ketok wong ayu niku rada kelilipen nggih napa mawon puntah pun gawan kula kali panjenengan niki. Ben ingkang nomor kali kula lan panjenengan beto gawan napa wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah seneng ngumpulno dunya bro dunya brono Bun. Ingkang nomor tiga napa wal khailil musawwamati seneng jaran-jaran sing sae munggo sakniki napa jeneng kendara punta mboten enten tutuke napa kula kali panjenengan niku napa pun kenek penyakit model. Model iku mboten tentutuke. Nggih napa mboten? Masih yo larang. Mek modele niku mboten taun sakniki kepencut kok. Ben. Lajeng ingang nomor sekawan wal an'am. Seneng nopo hayawan-hayawan peternakan-peternakan lajeng ingkang nomor sinten nomor gangsal walhars seneng kebon-kebon kita numpuk-numpuk teng mriku sedaya daipun Gusti Allah zalika mata'ul hayatid dunia kabeh niki cuma kanggo keuripan kesenengan dunia tok. Wallahu indahu husnul maaf onok ngersani pun Gusti Allah niku nopo sak bagus bagi su nopo besok nggon balik dateng ngersani pun Allah ben. Dawuhipun Gusti Allah ingkang sampun kawula aturaken kala wau cara gampilipun dipun kempalaken wonten ing dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhipun Kanjeng Nabi napa badiru bil a'malis shalihah mek wong iku ape nglakoni kebagusan ayo ndang-ndang zaman kari kula niku kadang-kadang niku sing kathah mundur maju napa mboten nen mundur maju kita napa malih sing barakno mundur niku sak njaba panjenengan wong awak mawon niku mek ditakokno waktu digawa ibadah niku. Nggih ta?
dirasakno ngulet titik niku krasa pegel kabeh rasane rada lara ya. Kok rada kaku sikil niku. Enten mawon ing mongko wau saderenge rencana ajinge ibadah niku mboten enten napa-napa. Gara-gara taren niku marakno wuru. Gene apa mboten? Niki. Lah mek niki ngantos kedadosan kados pundi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fasatakunu fitnatun kakito illailil muzlim, bakal kene ujian kula kali panjenengan, bakal diganggu kula kali panjenengan. Diganggu napa? Ing dalam pengangguan kala wau kados pedhot-pedhote bengi peteng si ingkang mekaten kala wau. Artosipun napa? Paling boten napa malih dereng berangkat, senajan berangkat sisan atine boten saged estu teng Gusti Allah. Niki lho. Waktu takbir iso temen khusyuk teng Gusti Allah. Hadir teng Gusti Allah, barang maca Fatihah rodok goyang. Gini apa mboten? Fatihah beres ruku'e terganggu, ruku'e beres iktidale terganggu. Gini apa mboten? Enten mawon. Gara-gara nopo? Gara-gara awal berangkat kala wau nopo? Mboten dipun temen temeni. Niki lek cek tawar menawar kari Gusti Allah. Nggih, paling boten engko. Niki lek. Niki lek. Kok dhisik. Nggih. Saking nemenipun gangguan ngantos panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhaken yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, isu sik kuat imane, sik iso eling menyang Gusti Allah, manjing sore wis gak kuat imane. Niki lho. Sore kuat imane. Nggih, saged estu teng Gusti Allah, manjing isu pun boten kuat malih iman. Niki gawan kula kali panjenengan. Napa? Ya bi'u ahaduhum dinahu bi'aradin minad dunya. Mergo kula kali sampean niku napa? Ing dalem angsalipun madhep teng Gusti Allah, tawar menawar dipun urup klayan pentingan duniawi. Duniawiyah engkuk wae. Gini apa mboten? Engkuk dhisik. Pekerjaan iki durung tak tutukno. Kira-kira mek pun tutuk barang temen sembahyang, ojo mane durung tutuk. Kira-kira tutuk temen iku iso khusyuk napa mboten? Napa male dereng tutuk ngerasa ninggalno. Ben niki napa? Mergo kula kali sampean sik dereng saged cepak-cepak, sik dereng saged nyiap-nyiapno temen berangkat dateng ngersanipun Allah. Sik cuma enak-enakan tok. Niki. Ben. Gawan kula kali panjenengan. Cuma nggawa ing dalem berangkat teng Gusti Allah niku napa? Beto sekawan. Siji nggawa nafsu. Nomor loro nggawa akal. Nomor tiga nggawa ruh. Nomor sekawan beto sir, siri rahasia saking ngersanipun Allah.
nafsu akal roh siriniku asaliniku podo mawon boten enten bedani artosipun nopo latifatur rabbaniyah kabeh niku menungko nopo rahasianipun Allah sing alus saking ngersanipun Allah. Tapi barang pun sekawan niki melebet pinanggih gatuk kelayan jasad ingkang kasar kados mekaten menika, sekawan menika nopo timbul nopo jeneng sing beda-beda. Terus pun di bedanipun mek kewontenan kula kale panjenengan niku selalu peteng. Dipun petengi namung nuruti syahwat mawon. Nggih. Mboten kepingine sing disalakno niku. Menungsa niku mesti nggada kepingin. Mesti menungsa niku mesti nggada kepingi. Mboten kepingine sing disalakno niku. Cuma kepingin ini ku dibeto teng pundi niki lho. Mek kepingin ini ku cuma nuruti syahwat. Mek kepingin ini ku cuma nuruti maksiat dateng ngersanipun Allah. Niku jenenge kula kali sampean senajan wujud menungso. Tapi jenenge cuma rupa nggawa nafsu. Ngeten to ampun. Niki. Lah mek sampe nggih nafsu jiwa kula kale panjenengan niku ngantos saged panjenengan tarik panjenengan iket panjenengan taleni ojo sampe cuma nuruti syahwat nglakoni maksiat dhateng Gusti Allah. Wiwit kula kale panjenengan niku napa kenek dijenengi uang sing duwe akal. Ngeten tok mawon kok. Kira-kira sampean niki enggak ada akal napa mboten? Tentune enggak ada. Kita. Napa saged kula kali sampean sakniki pasti jawab mek kula kali sampean niku napa? Ing dalem ngadepi urip niku tentu selalu nggunakno akal. Mboten tentu. Ben akale enggak ada, tapi nggunakno akal mboten tentu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang mboten trimo akale, elmune gak diakoni. Darine pinter, alim, duwe ilmu. Lah kok ngono? Lah niki lho, raji napa? Niki padha karo wong gak duwe akal ya berarti gak duwe el. Pun kira-kira sampean kepingin duwe akal napa mboten? Dawuhipun al-Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu an. Yu'raful 'aqil bi salasin. Mek wong iku ngaku-ngaku dekne duwe akal terus semua perjalanannya itu dengan akal yang sehat. Mek uang iku wis iso netepi telung perkara. Siji bimalakatihi li nafsihi indas syahwah. Mek pun awake saged nguasani. Nguasani nopo? Waktu timbul syahwat kepingin ngene, kepingin ngono, kepingin lapa aku kepingin merono. Apa kepentingane? Apa manfaate? Apa hikmahe? Wong gak ono manfaat, gak ono hikmahe, ora apa aku merono. Moh. Niki berarti kula kali sampean napa? Duwe a? Ya napa kira-kira?
Gitu. Jadi sampan ngelencer-ngelencer niku mboten tentu, sampan nggo wakal sehat niku mboten tentu. Sing kathah kula kali sampan niku napa? Kaya wong napa? Kaya wong haim. Napa wong haim niku? Kaya wong nglindur. Nggih napa mboten? Ngalor ngidul. Nggih ta, ayo nang TP. Ayo nang pundi? Nggih ta? Ayo nang napa niku? Napa niku? Delta, nggih ta? Ayo nang pasar atom. Kadang-kadang niku kadung kebebeng, ati sumpek. Ga enak kabeh, apa? Ayo nonton biskop. Enten, mari nonton, susah maneh. Nggih napa mboten? Mboten saged merga dahipun Gusti Allah niku napa? Fafirru ilallah, mlayu menyang Gusti Allah. Sing seneng nglencero. Nontono misale nek panjen kepaksa tapi diniati karena Allah. Ya Allah, kula bosen ya Allah, kula mboten enak ya Allah, kula kok ngeten ya Allah meibadah ya Allah. Pun tinimbang kula niku bosen ngeten ya Allah, wong panjen sampean ya Allah sing gawe kula niku enggak ada sifat bosen, kula tak nglencer supaya mungkin kula saged temen ibadah zikir teng panjenengan. Lho niku jenenge napa? Insyaallah ngilangno su sumpek ayo ndelok orkes. Teng mriku sampean mboten kok waras sumpeke mboten. Niku saking tepake lali sampean kari sumpeke. Barang pun balik, balik maneh sumpeke. Nggih napa mboten? Pun nggih, dados napa? Ing dalem kewontenan ingkang kados mekaten, kula kali panjenengan napa? Donga dinunga. Muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur. Pinaringan jembar manahipun, pinaringan sihah wal afiyah, saged kempal malih wonten ing menika majelis, lajeng sami-sami ngelenggahaken manah kita sedaya dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, lajeng sedayanipun kala wau ndadosaken manfaat, ndadosaken kebukaipun manahipun kula lan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rabbana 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 ya Allah ya Allah ya Allah ya Hannan ya Mannan ya Qadimal San umnun alaina ya Allah umnun alaina ya Allah umnun alaina ya Allah wa alaihim ya Allah بالصدق والصفا والوفا في الأقوال والأفعال والأحوال واجعلنا واجعلهم يا الله من الصديقين والمستوفين الأخيار في الحال والمآل وثبتنا وثبتهم يا الله إن جواز صراطك المستقيم وبلغنا وبلغهم يا الله إلى شرف جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في دار النعيم وأمدنا وأمدهم لذة النظر لوجهك الكريم هذا كله يا الله بحقي وسري ونوري حبيبك الكريم الرؤوف الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا لذة النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة